parenga kula matur panjenengan sedaya mirenga lan ugi ampun menggak anggenipun kula micara. Kula mboten gadhah wekdal ingkang cekap kangge mirengake panjenengan. Mboten dangu malih ingkang mapa kula sanget badhe rawuh lan ketho kula saking mriki. Sasampunipun niki kula mboten saged wonten ing papan panggonan menika utawi ten pundi men ingkang saged dipun konangi. Sekedhap malih kula bakal nglampahi lampahan ingkang tebih. Mboten wonten setunggalipun titah ingkang mangertosi. Badhe kula lakoni kanthi bombong lan bungah. Bungah sanget. Wonten ing saben wayah kula tansah madu sibat ingkang saged ngebaki dada kula kanthi raos bombong lan bungah. Ing pamrih kula gundhih saged gadah rasa pinunjul tinimbang manungsa sanesipun. Ananging kula namung setunggal gundhih. Kula setunggal gundhih lan sukses. Saben tiyang ingkang kula tepangi utawi sak klebat kula panggihi namung dados rono pangubare kekarapan lan pangarep ing supa kula. Kekarepane higebuk tiyang sanes nggih tangan kula piyambak. Bapak kula menika namung bapak tani ingkang kadungen kuwontenan larat. Boten saged nyerat utawi maos napa mawon. Bapak kula ilmu bapak saestu mboten kagungan napa-napa. Bapak menika saking ketingas bicaranipun bapak nandur. Kados pundi cara bapak nyade laisanipun nika sampun payah amargi dipun racun dening musuh. Utawi saged tingas wincanipun bapak nyambut astanipun sesepuh adat banjur kanthi hikmat terus asta punika. Kados pundi bapak pelayon lan mlampah. Kados pundi srawuh kaliyan tonggo teparo. Bapak remen sanget munduti asil panen sampun maten ing kebon. Utawi kados pundi bapak nyade putranipun piyambak. Bapak remen nyade putrane piyambak kang ngasilaken arta. Menika ugi menawi putranipun tesih wonten. Utawi cobi dipun tingali. Kados pundi anggenipun bapak miloro ibu. Sumangga mangtingali kados pundi asta lan suku bapak rikala gebuk ibu. Bapak saben dinten miloro tanpa jalaran ingkang gamblang. Lajeng dados ibu kados batur saben dinten. Bapak nglampahi lakon menika saben dinten. Kados tiyang sanesipun kula digadah sederek kampung lan putri. Saben dalu tilem jajaraning lemah dinempetan mboten beda kaliyan kuthuk lan nembe nentes. Wondene bapak lan ibu gadah sentong piyambak. Sentong ingkang caket kaliyan kereng. Menawi wanci sampun asrep kula lan para sederek tilem dempetan kaliyan ngempet raos asrep. Menawi wanci bentar kula lan para sederek bakalen ngempet raos diare. Menawi sampun mekaten banjur brangkat muji pojokan lan mati. Menawi putri kasedo bapak bakalen ngutus ibu supados ngiji sukunipun nganti resi. Dene bapak dari kembul lajeng mlampah tumuju sentong sare. Menawi putranipun nikah sedo, bapak bakal gebuk ibu.
lajeng ngutusipun supados miji sepuh lan mijeti pundhakipun. Dene bapak dari kembul lajeng saring lan disentong. Bapak kula mboten bakal tidak sare sakderengipun dahar rumiyin. Menawi dahar sampun telas, kula lan para sederek bakal ngempet raos luwe. Nanging mboten kaliyan bapak kula. Panjenenganipun tansah kagungan daharan. Dene ibu tansah nyimpen daharan kangge panjenenganipun piyambak. Ibu nyimpen ing sak ngandhape kereng. Menawi sampun dalu, ibu dahar kanthi sesidungan. Ing salah sawijining dalu, kula menate nyuwun dumateng ibu. Ibu, nyuwun sewu, Bu. Menapa kula pareng nyuwun daharan ibu? Sekedhipun. Sekedhipun. Kula luwih sanget, Bu. Kula kalaupun sudah menggalih bilih piyambakipun sanes bapak lan ibu kula. Kula langkung caket kalian Pak Lek. Engkang mata kula sampun rawuh. Kula bakal angsal paukuhan pati. Mboten jalaran kula nembe perjalanan manungsa. Ananging amargi boten kersakaken lan dening gesang kula. Raos bener kasejati menika sampun maringi kula kadidhan ingkang ageng. Ngayomi saking raos ajri anggenipun ngadhepi pati. Kula sampun boten ajri babagan napa mawon. Amargi saklanipun kula gesang namung dipun isi kaliyan kekarepan lan pengarepan. Raos ajri ndadosaken kula lan panjenengan budak lan batur. Ramadikan ngraosaken minangka sak lumrahe gundhi